pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata Bola Bali Wayangan. Heeh, alhamdulillah aku entuk jatah ya mek iki tok. Ngono ya. Bilek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE, MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan, anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, tangeh awake dhewe iso sowan nang Pagu Kediri nok. Ya heeh. Mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwi Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh, ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, heeh, dalange kudu kowe, heeh. Lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad